Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan rahmat miwah berkah dalam Gusti mugi tansah sinandhing ing ngarsanipun panjenengan dalasan kula. Amin. Nuwun Bapak Ibu ingkang kinurmatan, para kanca ingkang kinasih, hangantu ridho dalem Gusti. Kalilanana kula nelakaken pertuling manah kanthi irah-irahan pengetan ambal warsa kaping 271 ateking daerah istimewa Yogyakarta anggugah greget kaum muda. Do Pangeran paringa kiyateng ati setya lapo praja natapi dharma jejet kau longa yoja bab kasebat kula andharaken kanthi pangajap setunggal mugia wonten indahing greget kaum muda kangge ndayuh panjangka mulya. Kaping kalih mugia wonten pambudidaya murih uwal saking panggiri godaning margi. Kaping 3 mugia tuwuh kapribaden ngayojan ingkang adiluhur. Bapak Ibu lan para kadang ingkang luhur ing budi, indahing greget kaum muda prayogi dipun budidaya santosaning jiwa mahanani digdayaning raga kangge njangka saliring panjangka. Pambudidaya murih uwal saking Gudha ugi kedah dipun wiyak raos wegah aras-arasen nglokro kendhu kedah sumingkir saking kupenging nalar cecongkrahan narkoba lan dem-deman ugi kedah dipun tebi. Para kadang ingkang kinasih, kapribaden ngayojan ingkang adiluhur ngemu suraos mawarni-warni unggah-ungguh tata traksila atur panuwun nyun pangaksama ewadene subasita ingkang wajib dipunuti. Para rawuh ingkang kinurmatan, munggah kosinggati nuninjing sumangga samiya gumregah ing panangkah nuju pakarti adiluhur miwah memuji awit paringing kiyating panah. Mugia saged mungkah sedya netepi dharma minangka kawula ngayogyakarta. Mugi sedulasa dalem Gusti dadosa kudung lan payunaku sapmak rahayu ingkang tinemu. Sugeng ambal warsa kaping 271 ateking daerah istimewa Yogyakarta mulat sarira jemangkah jantraning lagu. Ingkang pungkasan sumangga ampun ngantos kendhat anggenipun tansah nyuwun murih pangajap menika kasembatan. Mlaku-mlaku nganti krasa sayah, tuku sate nganti tekan Madura. Ayo warga padha gumregah mrih ngayoja kang kuncara. Yogyakarta ton ing netra kabeh sesawangane edi
endi prawarga samya mitu mring punggawaning praja ayo sengkut sayo rukun setya tuhu mring ngayuja kang kuncara anggawe bungaing ati cekap semanten atur kula wonten lepat yaitu pangaksomo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.